cah ayu tak cedhaki mesam-mesem gawe seneng ing ati. Painem apa tumini tumiyem apa sisri aku bingung kepiye sing nakoni. Sri Gunung Jentati kocapane sing iki wis dadi kembang lambe. Aku pengung yen weruh sanyatane sing iki ora kaya critane. Sapa cedhak ayu rupane yen adoh ngangenake. Saiki aku wis wani cah ayu tak cedhaki mesam-mesem gawe seneng ing ati. Mesam-mesem gawe seneng ing ati.